saat ini masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik? Jare sapa? Nggonmu padu kan entek ngono. Arep kok rene petita-petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun, damai, sentosa, la ilah, ilulah, la ilah, ilulah. Akhirnya orang sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah, la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini, anti la ilaha illallah. Ya ora kang, kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir gendiraku merah putih wana gendiraku sebut tahrir aku gendira PKI yuma palu arit tapi aku neneng sawah tetep nganggu arit lu ngonu kang yang nganggu pak palu lu ngonu kok angin. Alhamdulillah matur suwun. Selajengipun adicara Maidatul Hasanah saha doa ingkang kaping 3 badhe dipunaturaken dening Al Mukarrom Rama Kiai Ahmad Muafiq saking Daerah Istimewa Yogyakarta. Ananging sadherekipun Maidatul Hasanah dipun mulai ing mriki kawula mbabilih anggen kawula matur wonten kekhilafanipun kawula nyuwun agunging samudra pangersami. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Mukarrom Mugi Haji Ahmad Muafiq saking Daerah Istimewa Yogyakarta wekdal katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, maksud yang kang kalau hormati, para duriyah kang kalau hormati, alumni santri, para hadirin wal hadirat yang kang mulya, nyuwun ngapunten yang kang kathah, muacet udalane. Dados kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Malaikat niku pede karo. Ata ja'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten lho ajeng dadoske pemimpin jane. Ataj'alu fiha mayufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ana menungso kok ngerusak. Niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dan terus ajeng gawe omah
niku yang rusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso niku ya ora iso nggih omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus. Mosok wit pari ya mboten niku. Lha iki. Dadi ten menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Nopo-nopo niku sesuai kehendaknya, wit ya sampai tuwek ya wit. Nah, nek menungso ya mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan. Niku ngrusak omahe yuyu. Lha dadi menungso niku ya panjenengane wis ngoten niku ta. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengane malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Wit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi wit. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal wit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangane malaikat menungso ya jeneng ngrusak. Mulane kalih Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'ah. Tak gawe donya ya sing menungso. Ya sak karepe. Lha lha ajeng nggih omah watu ngeten iki ngrusak gunung. Nek gunung mboten dirusak, niki mboten iso nduwe omah watu. Patel gunung iku omahe Trenggiling. Nggih nggih ta. Lha mulane sing paling mboten adoh niku arep nggih anake ngrusak anake wong. Dadi nek kucen menungso, dadi cen ojo kuwo nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa? Lontong ngrusak godhong gedhang ketoki. Wa yasfiku dima dan menumpahkan darah. Lah sakniki menesuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso. Wedhus pira dijagal mentinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku Pak pamit. Pamit. Pokoke apa pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran niku kawitan dimulai kanthi sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Lumlo, kok iso penting sama nakoni nek donya niki tak Gusti Allah sampean nganggu. Lha mula menungso niku paling enak urip dadi menungso paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti kaya celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok niku tesih khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal. Dan iki nek hilang ya, dadi iso. Lu mulane sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dhewe menungso. Uripe niku enak tur temoto. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapiane menungso.
Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mulo sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho. Lah. Lah sampeyan kan ra ngerti apike taek. Mulo yo wis krentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike taek di pabrik pempes. Ono merek ngene, merek ngene. Ngerti apike gedhe, iso duwe pabrik pembalut Softek. Niku sugih kabeh wong ora ono sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Duwe pabrik sikat karo pabrik odol ngurusi sing nempel nang untune menungso. Nduh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk kapian. Wis ngono tok mawon. Lha sak niki pundi ayo, sampean itung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu la ilaha illallah ono kembang templek nondas yo apik yo payu ngene iku lha sebab ngerti menungso ono bakul kupluk niki ya sebab menungso lho mulo lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono ki wong Cina wong Jawa iki ra patek ngerti. Ngerti ini panganan toh, Cina apa yang ngerti? Mulanya produknya orang Cina enak uripe Cina apa yang diurusi. Jadi orang Eropa suge kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gak pabrik kursi. Ini ngurusi bokong pun sak rai ini lho, orang yang ngerti rai ini menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona niku sugih-sugih kok nggih. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar. Lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar itu awitane yo sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digekke sekolah. Sekolahan. Akhire ana guru bareng lho soal ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren bareng niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone iki ben menungso ora kluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg iki. Kekayaane kok Indonesia sawulan 200 triliun. Ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini mbayar, ngono mbayar. Jadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sakjane apik maksude apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono? Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun udhuri sinin wa al baladil amin ngono ta laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wis diwaca ngono tok ngimami ngono tok
Iki kira-kira lah nek wong ngerti. Oh iya. Oke. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Iki menungso tok. Oh ana sing ngurusi idep tok iki sugih. Akhirnya idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono. Ya yo bae. Dicoba. Dadi sakjane dawuh niku nek kita pelajari iki. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gedene akeh niku yo mung arep nambani menung. Nungso ono mixadin, mix subgrip. Mik sak mbah sampai miksu niku ya perkara. Lha iya. Jadi dunia itu berkembang itu karena apike menungso. Mulane sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lah sak awak ngoten iki. Tapi lirikat Yokoyo Nopo Mawon jawohipun Allah niku tetap pasti niku Nopo Sumarodatnau Asfala wis niku serai sama wis itu wis serai sama dilawan niku Sumarodatnau Asfala sampe wiku wis mesti untune menungso mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono wayahe pronol ya pronol dhek. Wis ora iso dibeneng wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata nggih. Diombeni vitamin A bendina sekintal. Oh, melamur ya lamur. Nggih. Wis. Dadi wis maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi lho. Wo saya gedhe saya apik tuwek yo elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur suwidak no ambungen moh. Dene iki menungsa. Sing menungsa dadi usur ana pasti sing sepuh-sepuh iki yo tau nom. Iya sing nom-nom rung tau tuwek. Mlane kadang wong nom iku kemlinci jare tau tuwek. Nggih untul lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jajah kata kudune cok. Apa? Siku serai sa. Terus pokoknya sampai menungso itu aja. Sampai batangnya menungso ini lho. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak ini ibu-ibu esok-esok itu kasih keluyuran mata sih. Nanti kok rana tetul iwak batang iwak. Gere. Le batang menungso ini royoan buang. Wis geger nanti buang lu suwen kok ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi maghrib. Lu wis subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Rizqani illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya, nek coba wong iman terkelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, iku ora padha. Coba, cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek iki royokan ngambung. Lho, kiai-kiai sampeyan delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai ma'am. Oh gede lu ya. Monggo. Tekan tuwek ya sik. Monggo. Lu gua ngapik. Jadi amanu amilu sholihat. Lu selamat tengriku diku. Ya cilik dituntun-tuntun raiso melaku. Gede melaku dewe. Uang ini apik. Tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai itu banser sampe nuntun-nuntun. Ini. Lu sebab aman wa amilusa lihat. Jadi lu coba nek wong elek ana yo lewat lho cepar-parang gua batang. Jadi itu apa? Omong
cilik niku yo ora omong ngono yo didongakno gek tak ngomong gek tak ngomong. Wong gede wong apik niku yo dikongkon ngomong. Tekan sepodo yo iki dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe? Soalnya sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak donya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Muga-muga amilus salihah dadi sing saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat kuwi ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak donya. Oh entuk donga. Sebab nopo ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lha ben salat mesti wala ibadillah. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isa ana sing wani attahiyatul lillah. Tapi nek mpun wala ibadillahi sholihin wani iku mpun. Niku ora ana wong wani ngilangi niku anggere tahiyat. Dadi mulane wong saleh niku uripe enak. Sebab napa? Didongakno wong sak donya bendina ka ana lerene. Wis ora ana lerene. Purwo dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak niku gek dhuwur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibaratnya kaya power bank. Setrume ora iso entek wong mudine disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lain, mulano iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulano tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndongakno wong saleh. Wong soleh tapi itu mulai kalau wong soleh itu bisa nambah di hati kalau wong soleh itu maka ini kuburannya wong soleh itu gak tahu entah mulai itu sih paling enak pulau-pulau itu udah nambah di hati paling enak yang kubur wong soleh ini soalnya sih papa angin terus tadi tombol hati tapi apa mau cokokan dengan anginan sama Nanti petengiro ikan luwe nyurok petengkulih itu gak enak paling enak lo bukan soleh kumpulok pun itu ya ngonten itu barokai kumpulin wong soleh itu niku yang mampu menjanjikan corone wong pinter sekolah itu yang terjadi sosial dan sosial engineering itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong soleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi sing paling pinter menjadikan wong soleh itu menjadi gerakan sosial wong Jawa. Sebab napa? Didongakno wong akeh. Mula wong soleh ning Jawa niku ora kemaruk. Carane kok ora digodhe.
dewe mulo wong soleh niku nek ngopo-ngopo ora gelem ijen mesti ngejak liyane soalnya timbal balik didongakno wong sak donya mulo wong soleh niku nek nglakoni apik ngejak liyane mulo wong Jawa niku nek wong soleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen mesti ngejak liyane sing wong soleh donga liyane dikongkon amina amin gue dekat pekel baik amin lalu dah oh ya alhamdulillah robbil warung sing melu donga kok tambah akeh pakne dijak ning alun-alun purwo dadi jenenge istighosahku kubro bareng pun tekan alun-alun purwo dadi sing melu tambah kata sing oleh barokah wong saleh ora men sing melu donga tok sing duwe otomotong otomotong ngepak ya coba sing duwe bakso bakso ngepak payu sing duwe son-son ngepayu bahkan sing duwe larutan penyegar ngepak payu gerakan doane wong soleh menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat oleh barokah wong soleh sing do wong loro Indonesia iki aman kebak nopo wong soleh gak dipekke dadi lan sing liyane kan soleh dipek dhewe duwe meneh coba ayo ngene sak iki kan kakang ngerti yo duwe ayo kok jadi kancan nih duwe dhewe-dhewe. Ini miliknya wong Indonesia. Udah jenengan ojo kumon. Kenapa Indonesia ini kok di tengah negara ini? Ono pilpres ono apa? Pilpres, rampung pilpres, rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama, sing soleh, sing ora soleh, kebagian dungane wong kok. Oh, ini mesti cik. Wong soleh solawatan. Ini wong soleh solawat. Ini tonggolnya melu. Ya ini melu. Nanti sombong ya. Lalu ini solawatan kok berdiri-diri itu udah matuk ya. Nah karena itu. Ini rata dangdut itu udah pun ya. Ya siapa dangdutan. Ya Rasulullah salamun alaikum. Pokok mati nabi dulu orang mau marah kok kita ya orang mau berbuat tadi saya senang dangdut senang Jawa bulan selawat tadi mau kirim macam-macam jenis ini nana sih melu Habib Syekh ya orang Arab menjadi gerakan ke masyarakat sing mau dilakuin putih-putih tak mau dilakuin set sing ngelakuin ireng-ireng mafia solawat segala yang ada dalam hidup ucos buat itu tekan aluna bakul kakak pancing payu loh kain ironi pak juga kain putih roda ekonomi berputar itu berselawatan orang itu 500 juta kok nah itu nek mulu tenteng piro sakulan itu purwo dadi tok duit yang ditokno karo untuk kehidupan itu 50 miliar nih bu dan ini kata ini perai dan ini roda ekonomi tidak berputar
kerukunan tidak terjaga. Ono wong mati. Wong mati niku ora yen meneng telu tak. Cara wong sing diributkan niku. Pidamatan ruwaja bae utawa amal lan pitalatin. Nomor 1 napa? Sedekatin. Sahari ati. Oh sing kuwi kan. Wal ilmu yang tanpa upah, ilmu yang manfaat, ya itu kumpah. Bahkan kau orang yang solis, ya itu kumpah. Mana sih ngonor pak? Wah, ya itu karakku yang ngonor pak. Tapi bareng kayak sangat. Ya itu orang soleh mati. Dua anak. Lu gini, anak yang nolok dunga. Kayak wong biasanya anak itu dungo ulangannya wong tua itu yang dungo itu ijennya jangan tau ngomu, jangan tau ngomu makanya wong soleh itu yang dungo ratau ijen akhirnya begitu anak sing soleh itu dungo no, ya teko sak murid, teko sak konto temeriku akhirnya ya ada dungo ada sebab ilmu, ada sodako. Lalu lalu biar ini ada orang mati, ada orang ngomong, belero sapi, tetap kok. Kalau ngerti ini biasanya ini orang biar, nanggap wayang. Mungkin wayangan orang biar. Sebab apa? Wayang ini bisa nekat, ada orang ngomong. Duduk kok saya mati, jadi wayangan itu bukan. Wayang ini bisa nekat, ada orang ngomong. Akhirnya ada bakul sate, tetap sate repayu mulai seneng ini pun apa? Itu kalau suruh ini pun sudah sudah kalau hakit kota ini mau biar ini yang kono nama itu sedekahan itu yang mati ya lupa ayah itu mau dan mulanya saat ini dia sudah lo pulang jadi ini yang mau lo hakit kotaknya kurang kota ini mau bagian kotak kurang itu biasa soleh dungo teniku mulano akhirnya telung dino, pitung dino, tangkulu dino nek wong soleh niku ono kanca kancane wong dungo ono kancane selawatan ono kancane akhirnya sampai akhirnya menghasilkan ya diparani kuburane wong wong soleh lek wis marani kuburane wong soleh wis pariwisata pak payu elep payu nyambut tamune wong soleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone pak payu dodol katok-katoke payu sampai copet niku lho iso urip ning makame para wali terus rukun ning makam wali coba gak rukun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung rombongan si jini teka azalallah alamokamat orang ini bentenan kang aku sih iya orang bareng-bareng bito-bito ono teka mene ila kadrati nabiil mustofa mokamatin sholallahu alaihi wasallam alpa teka urung rampung teka mene sabis ngatain itu ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu awtana lillah azanakallah bifadlillah rukun rombongan si jimene teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makam mumu ya iso ayo jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda wis geger niku sik to gentenan ngono tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu tiba-tiba ana teko insyaallah ya syekh assalamualaikum ana sing ngono ya kelakon ngerti-ngerti ana sing teko mlebu duk toleh ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono iru kan. Nah itu terjadi nih makam. Jadi mulano nggih ta. Wong Indonesia niku wis biasa beda-beda.
ning rukun. Sing ora sing ribut iki bahasa sing rapate asli kene. Oh, ning rapate asli kene iku sing ribut. Beda ubel-ubel padu ngono lho. Nek wong Jawa ngono lho, gak rukun. Beda pilpres biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa, oh kia ini 01, oh kia ini 02, oh kia ini 03, alah, pemilu pesta demokrasi. Nah, sesuai rukun menang, Jawa itu rata anget. Dengar tadi lah. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dungane nang wong soleh sing sampun sedo menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khok. Bakal kon ngebo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Cirebon ora wani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Mula kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus ya. Terkiai ini tuh ya ada batasnya. Ini kiai NU tau yang dibatasi, dibagi loro. Kiai sekti karo kiai kurang sakti. Ini kaya pulang ini ora kiai sakti, boten. Jadi ora perlu dibatasi. Jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rung duhuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sekti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sekti, ora ana wong wani. Nek sego tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ora ana. Wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Enggak begitu tongkatnya beda ini tangannya saudara Jokowi yang ngono saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud saudara ngono ini, saudara Anies yang ngono macam ngono ini nih lah ini rauh ngini nih kan itu itakullah mulai ini rauh ini khotib-khotib NU petakilan ini rauh ini ngono tongkatnya. Lenge mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya. Masjid rene tongkate ya. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilus sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Wah ada ganjaran sih kanan te'e sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buatin niku simbol Nabi Nuh. Medun kapal ketuk buah tin. Buah zaitun dan buah zaitun itu sumpah Allah kata Ulul Azmi Nabi Isa, Nabi Ibrahim tanah Filistin. Waktu di sini itu sumpah Allah kata Nabi Musa gunung Tursi Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah rapo wahanal baladil Nabi dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara
dan negara. Mula nek menungso nek kaurus, sistem beragama nek kaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara. Mula no. Lho ayo. Dadi mbok pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot ngene mboten. Mangkana Islam niku diajarkan betul napa? Ciptakan keamanan bangsa dan negara, sebab akhirnya nek iku terjadi, keamanan terbentuk, menungsone terjaga, agamane terjaga. Mangkane Rasulullah niku pun disebut tentang keamanan sebuah negara, tentang balat. Maka menungso sing beda-beda, aksane takwa kan beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo, sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Dadi wong iki kan sing sadar kadang. Nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ra'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora eneng. Tak iki ndi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ra'iyah. Jadi rakyat mangkane ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ra patek Jawa. Blana wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku biasane ra patek Jawa. Lho soal Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa. Lho kadang ra patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa. Niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan syaikhun ustadzun. Ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ning tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora eneng. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ni Yamaha lho Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air saanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softek. Nggih to sabun cuci napa mawon Ringso. Kabeh minuman botol aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono kowe ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ra patek Jawa mlano agama rusep ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gel
ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lha nek wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ginang ojo. Kira tumon. Nengke, lene wong Jawa sebab nopo? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune tukulane teng pundi teng arah mriko. Kawitan teng Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen. Ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti Nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci. Sing ngerti nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin karo wong Medina. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi ku apa. Wong nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ora duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Dadi mulane tahun 571 Kanjeng Nabi lair mriko tesi jahiliyah. Mriki pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Mangkane wong mriki niku gampang tatonane wong pikir biyen wis terpis temo. Temo ta. Dewata Cengkar niku wis duwe kraton gedhe teng Purwodadi. 500 sing teng Jepara pun enten Kalingga. 450 teng ujung kulon pun enten Salukanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara, 450 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milono dawuhipun Allah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ra ono koncone nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lah niku galak karo wong kafir, asyidda walal war pawur ae wong panjenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam niku dadi kabeh golek napa matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun ten napa sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matul fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhirnya ana sing nandur ning Eropa digowo Tariq bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur datang Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal, ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki. Sawahe wong mri, wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri mriki. Ngoten lho. Dadi sifate kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih, biji. Mulane yo isone gek yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu. Isone lagi semelar Rohman. Rakim lawala holowo to tandur ngoten niku mangane sing ditandur kawitan niku ya hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak-cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa suarane banter nggo nyagaki supaya napa supaya ngerti wong muni la la ilallah la la ilallah sing wong Jawa ben krungu iso nirokke salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian. Wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah telu biasa dicagaki supaya bajak
ben iso kabeh bajak mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan. Ya kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan sing diwantal teko niki niki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat soalono cagake wong ditandur kok kazarin kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih, haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makan jan kak baik triplek. Lha ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten wong dhewe niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarin bener-bener kayak tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ono wong Arab ono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bacek jecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki lho mboten kro. Rasa saya di tanduran mereka Allah Akbar. Deh sarungnya bolong ya ngotot. Allah iki mau sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta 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 kereta. Ya Allah cari polisi sepatu kuku danan. Nanti kita lagi Allah iki mau ono ting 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 bakso. Bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Subbiha isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa alladzi qaddara fahda. Suwe. Suwe. Eh, ada di Amerika ya Allah. Lengur terus kiai ini kok ngimami Allahu akbar. Eh matane makmume ndelok opo nyetop opo to ya iku iki. Lemlane kiai ini Allahu akbar wong kiai kok lagi layangan lemlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu akbar. Lengge iku lemne nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tandurane wong baleni male. Aja lali nek menungso niku sesuk bali teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku karo mbah-mbah dhewe ditandur gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning dumat. Cik ora lali nih menungso nih umur kok digeke tembang ngulangin nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling soalnya wong Jawa niku hobine nembang ana mentok ya nembang tok mentok tak kandhani kok mentok kok dikandhani muru lentang anu ya ning tangan lentang cahayu nembang nggih to perlu pipa niku lho nembang tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek gak wong Jawa apa tumon. Demok silit kudi kena yo kan kendang jebol ayo bol bole pitik lho wong Jawa. Lho langgit lah. Ya ya, lho ngono Jawa, lho mlane tembang. Saking ngopo sebab ben ngerti. Gekke tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis empat sebelah tengen malaikat loro, sebelah kiwa iblis lho. Loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadhah. Pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo ki. Iwo pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya Rahman ya
rahim nek nganggo kiwa sono mata kaji ajiku jaran go goyang ngono I love you pengen rusak nek tengen ya la haula wala quwata illa illa nek kiwa sono mata kaji ajiku bandung bondo asa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu munggah jangan diri ya Allah. Utawa gua pitik cemani muka gunung kawi. Jadi watengan bebas sampean. Mulano kadang gua ngerasa beda nih kiai karo dukun nih podo. Kiai nih tirakatnya kuat ya dungane mandi. Dukun rata watus tirakatnya kuat ya dungane mandi. Mulai pitik hilang tak kok kiai yo ketemu tak kok dukun rata watus yo ketemu. Ketemu podo padange. Meng padange sece, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong, meng ono tok. Golek pitik ilang nganggo baterai sentolop niku pitike ya ketemu. Nganggo blarak dikenal diobong pitike ya ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iku bedane nar kali nur meniku tok. Lha mulo menungso urip niku kayak kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo fan fukur ruh sebul nyawa medun yang dunyo manggun jeruro rogon itu mas kumambang sambut ngapati mitoni dungakno newis bar mas kumambang menungso ngalami tembang mi mijil mijil ini kenapa lahir ini nek mijil lanang ya ke koi wedus loro nek wedok si siji lah nek pandu ya siji setengah waduh mijil di ake koi jenengi sing apik. Ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo. Ben duwe seke. Lah nek pun bar micil tembange napa? Kinan. Dila ciri-ciri niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ora gelem ngaji tempiling. Kaya ngaji kok layangan ketok layangane. Kaya ngaji kok ngegem banting handphone. Nek bar ngaji tukokno meneh. Ya wis wonten niku bolong. Kinanti niku wayahe ngaji. Soalnya nek nanti ora sampean pekso ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange napa gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nevis bar jumbo gambu tembangin nopo dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le lagi itu bojo bagus ganteng kayak Pak Maksun gula uripena lah itu bojo wis rupane elek ora tau di duit senengane apa senengane apa niku saniki nek tengane niku ngeslot lah pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita. Nek ndek tenaga tokno tenagamu ndek bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tato naga mangap wis mengker dadi gambar cacing anu kuwi wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma ne mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku ba tok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mongkar nah mesti takoni marabuka apallahu rabbi apallahu Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapuk pawak ngono ditadahi karo malaikat rokib aja to Kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya ngono ilat gubuk randi ali batak ndi ana caraka nah wis gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo pengajian ya teko
sinau iki lho catetane ana. Lah kok turu? Ora apa-apa. Sinau anggar melek ya matane ngaji, anggar ngrungokno kupinge ngah. Dilane turu ngene iki bokonge ngaji. Ya dihitung bokonge, watas syadu arjulhum. Oh ya bokonge ngaji, bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok. Lumulono sampeyan usak. Sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki si tau e sembuh lah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pun. Engge soalé wong mati nek diitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu. Napa? Tore. Tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang. Ya iku lho njaluk diulang nyebut asmane Allah. Kok lak diulang? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus matane diulang ora iso nyebut, matane kon melek. Ya Allah, ya Allah. Allah. Ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut ganti gedeg e. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ra iso muni dikengen nyebut ganti nyekel tas, tas pe. Bokong ra iso muni kongkon lung, lunggo dengkul ra iso muni kongkon si silo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayung. Engko atine diulang kongkon ten tenang. Ya Allah, ya Allah. Lah suwene. Lah iki diulang. Mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah. Tangane kelek barang panas masa Allah ndasi kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah. Nah kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sing ngerti dhek isih urip. Lah akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta. Delok pitikmu gak mecet alhamdulillah. Begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter. Akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur Mas. Ya ini ra ono pitikmu gak mecet gawa telek latihane piye sampean? Wong kiai ra entuk gawa telek. Dari kemulaan wong nek dibiasakno nyebut sak waktu-waktu pasti kenal Allah. Aku kondo yai wiritane ping pinten yai? Ping 1000 mboten kuat yai ping 1000. Lah ping pira? 900 mawon. Ping 100 mawon. Lah sing 900 panjenengan. Kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon. Jenengan kan supir. Lho ngoten niku. Lah kok kiai ini ya ora kurangan akal ketitipan santri, ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai. Orang kok nyuk dotas bengen lagi mboten ketitipan istighfar ping sak miliat ini kiai ini ya enteng saya iso dolan kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono ya isih iso dolan nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan nek kiai wah isih iso dolan. Subhanallah, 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 adada ma khalaqallah, subhanallah, adada ma khalaqallah, rampung. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah lha kaya semut pirang triliun. Iki ilmu ne Sayyidina Ali. Dengan dari mulane sampean waya-waya mati nek isih melu tore kok melu napa. Niku diitung murid. Sak waya-waya mati, matine murid niku matine wong belajar, mati sing di ngapura Gusti Allah. Ora kok yo saking hebate ngono mboten. Tapi niatan belajar niku lho sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau sak waya-waya mati, kaitung matine wong sing sinau. Lho ngono. Mana sing ora gelem sinau, marabuka, ha? Marep ha? Hahe pok tapuk entar melekat. Nah, akhir canggah gulune kek ngono. Langsung wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka, diudhek nang neraka, diangkat gantung kaya siwur kaya tiwil-tiwil kaya tutuki modal madil katarangan bodol, gocek malaikat ajur kaya gedebok bo. Besok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udhek-udhek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo. Iki nandur biyen ngono lho. Ilmune kazarin niku ya iki. Lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno, digekno musik slendro pe
Pelok sing munine nang ning nang nong ndang tangan tang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Wong urip ya wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis, apik terus mala hekate menungso ya kadang apik, kadang elek. Tapi nek kepengin pungkasan apik dangdang gung dangdang bali onang sang yang agung fafiru ilallah bali onang Gusti Allah mulan dangdang gung yang mriki mboten ngerti dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang yo to. Nah terus dikei mangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpuk no kabeh kei mangan wes ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah daging panganan barokah ini ku mboten diobong kali genin roh kemulau dungani barik lana ini ku terusan nih wakina ada benar lho apa panganan iso nyimpen dungo ya iso aja mene panganan wong kaset ya iso nyimpen suara kaset ini lo nyimpen suara lho apa mene panganan dungani Allahumma barik lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didungani Kanjeng Nabi barik lana sebab dungane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham. Nggih mboten. Ah tanggane sampean niku ora Jawa. Prejengane kon ketok jone ora Jawani. Wong dungane barik ya barokah. Mangane wong lulus-lulus Ka'bah tabarruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabarruk barokah ya Allah barokah sampeyan lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah ora wani ngelingno. Sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubah roka ono udan sampean barokah rawani ngelingno wong minas sama imaan mubah roka ledungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah nah barik niku lana mboten barikli mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok ganti mawon barikli. Lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan. Soale dongane Allahumma barik lana. Lah dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah. Panganane dongane barokah ya barokah, dongane liyane ya saged. Sampeyan kok ditolak cintanya ya nggawa panganan dongane donga I love you. Innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you. Makanya calon lurah ini paling pedih mangan ini ra kenal nggak jangan-jangan manganannya teko lawan politiknya disini ini dongo linggis lu yang mangan ini gini begini lu melakna ibu-ibu ini pun siap no panganan nek pengen nopo-nopo lewat makanan di anak di dongani ke orang mandi di apa-apa no ke orang mempan bodoh diulang raga nyantol belas entek kapur sekilo raga nyantol cikuk panganan wacana ya fataku ya alim sebulno pakakno paringaken wana gelutan wacana ya Allah ya latif wana ora sehat wacana ya hayu ya ayo bojo kok pengin rabi meneh wacana ya rahman ya rahim ngon aja kok malah kopak kopi ngono bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahman ya rahim Rahman ya Rahim. Ngoten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan. Ombek no beres ngono sing enom ya tambahi hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu
sepi. Itu ni cuma. Lemulana nek ono acara-acara, sampean nek tabarruk panganan masak sing sing enak supaya dipangan maneh niku enak lho wong sakniki mboten paham barik akhire pas wayahe berkat gawe panganan ora ora enak akhire bareng arep dipangan ora enak pakano piye sing barokah. Lengke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho. Niki sebab nopo kazar en koyo tandu tanduran Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur koyo ngoten niku tiyang soleh nandur. Akhirnya dawuh kazar en akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Kufar dadi tanduran sing pontho-pontho sing mapak anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya kayu me yo kayu kuyu ka yu musak niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo sing maune wudu dadi wulu iki lho sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kan entek ngono kok. Arep kok rene petita petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun. Damai sentosa la ilah ilulah la ilah ilulah lelenge. Akhire ana sing model anyar kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora Kang, Kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir gendera ku merah ku putih wana gendera ku sebut tahrir aku gendera PKI yuma palu arit tapi aku neneng sawah tetep nganggu arit lu ngonu kang yang nganggu pak palu lu itu angin lu makanya Islam neng Indonesia di kisah rukun kok ngeten dan semakin banyak lagi ayo orang ribut dong ditantur mbiyen bapai dewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengen kaya klambine nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i diketok kali para wali, ketokan klambi syar'i sing isor diarani syar'un. Nah wong Jawa rate huruf ain duwene monggo botho, ngomulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara tekatok cingkrang utawa apa isbal ini apa sebutan perlu ribut. Ini sampean pengen cingkrang lintingan rodok duur. Ini pengen pelotrok pelotrok ini kok angel. Ini yang mereka ini beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun Indonesia. Amin pengen singgote dawa ya dawa no. Ini merolas itu ya rausang. Lha sakniki Afghanistan ming perkara jenggot bedil-bedilan kok. Ming perkara katok paten-patenan Suriah podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa konsepnya ro'iyah? Ro'iyah niku napa? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara
Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe. Mulana ya Islam enak, tercipta baladil. Amin, keamanan bangsa dan negara tercipta ya di Joko polisi, di Joko tentara, ngoten niko. Bagian Joko keamanan bangsa dan negara akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya terjaga, apik ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil. Amin. Dene iku lha mangkano koyo ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan alasan kuwi bid'ah ora dirungokno kuwi. Wong ngono kuwi asline pancen ora orang duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulano kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol oleh tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho suwuk ra oleh, ganti rupiah. Alat musik ra oleh, diganti lambe tum dem dum tum dem dum. Duhae. Le. Zikir rawleh tahlilan diganti kalimah thayyibah. Soalnya lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah mboten saking halala yuhallilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil, sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e wong angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra, nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimanta, nih manggon ning Jawa ya kudu Jawa, nih nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara ngene. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane, rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang iki gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama e panjenengan ngalim-ngalim. Kyai-kyai ne panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul Khali ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek Jawane. Jadi sampean akhire kon mangan beras karo dikongkon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Tiran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile endi? Ngopo eneng? Lah ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mah. Wong mati. Lah nek ana wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo tamu. Subuh es teh. Nek kok dhewe es teh, ya kok dhewe sumur kan. Asline dhewe sumur boleh es teh, ora ketemu. Lah ini alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya lagi duwe ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa ae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gethingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean. Wis teko nang ndi? Tutna ora ae. Wong ana telu apa ana coblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal.
Karena aku ya ono sing kenal kabeh telu metanyang. Sapa sing pengin aku milih? Ngono, lha nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal, nek gak nyambut gawe ya gak mangan. Beh, wis ngono mau. Oh, sing penting ya wis ana ana bolone dhewe-dhewe ngono. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya sampean. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budal ana TPK, ngusakno nek nek sampe kurang kurang 50% sakno kadung iklan kadung masang gendera masuk kurang. Nah, sampean iki tanggung jawab nyoblos. Engko diukur kanggo jentike niku ono birune apa ora. Ngono aja nganggo biru liyane, biru ning TPS ya lho niku. Nah, itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing maune kazarin tatus akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fasama ala suqi yu'jibu zurra al yaghidu bi umul kuffar amma ba'du. Lho niki gek muka dimar. Lho niki dereng mulai ngaji. Engge dereng tenang mawon tapi pe udan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan malih. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umurnya dawa kabeh. Dawa ngaji, muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholi, yang kita derei. Mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amal kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdukum yang bagi li jalan sikal karim wa adhim sultani. Allahu maftah alayna fitukal arifin wa tiwa sallam ala wadak wa dhakirna wa nasihatul kumilaka ya Allah. Allah maktim lana bil iman. Allah maktim lana bil khair wa nama qawli la ilaha muhammadu rasulullah wa sallam khatimah. Allah masallimna al muslimin wa afirna al muslimin al qiyam syarum wa syaibin wa minna di ala uladana durriyatina. Alhamdulillah alimna lil khair alibadun masumun khaymah betul iman liya bayna umatina misyikhi misyikhina wajadil jani wal jami hajidin ya Allah Allah maafir lahum warhamhum ma'abim mafahnum Allah ma'ala tahrimna ajurum ma'ala tahtina ba'adum maafir lahum Allah ma'ajal qabr ma'ala tamir adil jinan Allah ma'ajal qabr ma'ajal qabr ma'ajal qabr min alila ila Allah Muhammadun Rasulullah biyaqidun ma'anir jila rabbiki radiyata marudiyah fadukhuli fi'ibadun khajalati rabbana atina fi dunia asanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد